Saya Niken Saputri. Tutup, tutup. Soroting srengenge mbrongot kang swasana kawula sak jagat raya angrantu tibane banyu nanging kang tumiba malah bebendu. Panasing kahanan hanempuh negara kuna. Pancawati wastane. Rina wengi mung sambikala. Kawulane kocar kacir tanpa kecukupan sandang pangane. Pancawati kecalan katentreman. Pancawati kecalan kawibawan. Pancawati kecalan pamomong. Hangudarit yasra riwut ruwete rawat wewadi wedi lamun kauningan ong mring sang hambek ngumaladi tan wandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti ong. Kakang Kakang Anoman, ana apa adhiku Yayi? Adhiku Yayi sing ndak tresnani Yayi Jaya Anggada. Mapan kebeneran. Mapan kebeneran aku bisa sapa temon lan catur netra kelawan jeneng sira Kakang Anoman. Lah banjur karepmu piye, heh Jaya Anggada? Ngene. Aku ngerti yen Kakang Senggana kuwi wektu dina iki lagi cinaket kelawan sinuwun Prabu Rama Wijaya. Lah, mula sak mengko Kakang Anoman minangka dadi wakile para prajurit Wanara. Aku njaluk marang Kakang Anoman, aku nyuwun marang Kakang Senggana. Muga kaaturna marang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Muga kaaturna marang sinuwun Rama Wijaya mbok menawa ta akeh para wanara ingkang padha dadi waranda. Awit saka wengi sing peperangan Sari Kudhup Palwaga nalika semono. Perang ing antaraning prajuriting Prabu Dasamuka musuh tanding prajurit Pancawati. Akeh wadyabala wanara sing dadi korban. Akeh rondo-rondo sing ditinggal kelawan bojone. Ngono kuwi mbok ya digatekke to Kakang Anoman. Gandeng Jaya Anggada iki rumangsa durung cedhak karo Prabu Rama. Mula aku njaluk tulung karo Kakang Anoman. Aku njaluk tulung. Jaya Anggada njaluk tulung apa sing dadi pesambate para kawula cilik iki kaaturna marang sinuwun Prabu Rama. Akeh warga utawa kawula agung ana ing negara Pancawati kang uripe ana sak ngisore garis kemlaratan. Kuwi mau kabeh kudu dadi kawigatene Sinuwun Rama, amarga Sinuwun Prabu Rama kuwi kang nyekel kemudening Praja Pancawati, Kang Anoman. Yayi Jaya Wanggoda, bab apa wae sing dadi kandhane Siadi mengko bakal tak aturke marang resaning Sinuwun Prabu Rama. Ya mung tak jaluk ya, Di. Tak jaluk para kawula padha kanthi linambaran rasa sabar. Ya sabab Sinuwun Prabu Rama kuwi ayahane ora mung mikir wong siji, ning mikirake para kawula sak praja Pancawati. Upama sing dianggep Sinuwun Prabu Rama iki kleru, kemudening praja babar pisan durung antuk asil, iki sing luput ora kok Sinuwun Prabu Rama dhewe. Amarga Sinuwun Prabu Rama anggone mranata para kawula sak Pancawati iki ora ijen Yayi, ora dhewe. Nanging uga dibiyantu kelawan para sentananing praja liyane. Mula Yayi, weneh ana ngerti marang kawula Pancawati. Tak jaluk aja waton nyalahke marang Prabu Rama Wijaya wae yo, Jaya Anggada. Aku ora nyalahke, ning gelem ora gelem Sinuwun Prabu Rama kudu tanggung jawab marang nasibe para kawula sak Pancawati, Kakang. Yen Prabu Rama maksih durung bisa ngentas panandhanging para kawula, tegese Sinuwun Prabu Rama wis ora patut dadi nalendra ana ing negara Pancawati kene. Yen wis pancen Prabu Rama ora bisa mranata negara Pancawati iki, tak jaluk mudhun wae saka peperintahan Praja Pancawati iki. Leren anggone dadi ratu ya, Kang. Lho lho lho, mengko dhisik ya, Di. Aja duweni panemu kang kaya mangkono. Yen tembunge Siadi Jaya Anggada iki dirungokke kelawan kawula akeh, malah bisa mbeputhek banyu bening. Kudune Yayi Jaya Anggada yen kepengin nglorot kalenggane Sinuwun Rama ora kanthi cara sendal mayang, nanging nganggo cara kang wis disarujuki kelawan para kawula sak Praja Pancawati iki. Nyatane yen Sinuwun Rama ora ditresnani karo kawulane, tangeh kelakone bisa dadi ratu nganti ing ripalungguhan iki, Yayi. Kakang, Prabu Rama bisa dadi ratu nganti wektu dina iki ora krana ditresnani kelawan para bebrayan agung. Nanging ya awit kamurkane Sinuwun Rama dhewe nganti ora gelem diganti. Malah aku krungu kabar yen to Prabu Rama kepengin nglanggengke panguasane ana negara Pancawati iki. Mula saiki entuk ora entuk kursi kanarendran negara Pancawati kudu ditinggal karo Prabu Rama Wijaya ya, Kakang. Aja ya, Di, aja. Tumindakmu kang kaya mengkene padha karo ngorak-arik marang katentremaning prajamu. Siadi kuwi uga nayaka praja, uga pejabating negara. Kudune melu njaga marang nasib kawilujenganing bangsa. Aja slendro sing dadi rasamu ya, Dimas. Oh, ora idep. Jaya Anggada ora idep. Yen Sinuwun Rama ora gelem leren anggone dadi ratu, lakon tak jongkeng palenggane. Wah, yen ngono musuhmu ora ana liya kejaba mung Anoman. Wah, ketandangan dening Jaya Anggada kowe. Ah. Aduh Bathara Gung kang ampurwa bumi mugi kaparenga paring pangaksama marang kawula kang tan bisa milih Yayi Yayi Narpati Sugriwa, kula wonten dawuh sinuwun amiji dhateng kula kang abdipun Sugriwa. Yayi Yayi Lesmana, kula wonten dawuh Koko Prabu nimbali kang rayi paduka pun Lesmana Widagda. Rumangsa angles kekes rasaning pun Kakang Di awit ngawuningani Praja Pancawati dina iki. Kahanan sing sarwa goreh rongeh, kahanan sing mung sarwa ora kebeneran. Kabukten akeh bencana alam kang silih gumanti. Durung maneh akeh para sentana Pancawati kang padha dredah munggahe Pancabakah. Tak ibaratake kaya dene rebut balung kang tanpa sungsum. Para kawula ing Pancawati siji lan sijine wis ora nduweni rasa kapercayan Dimas. Anane mung jubriya, anane mung maido. Yayi, Yayi Narpati, Apa pancen pun kakang iki wis ora ditresnani kelawan para kawula ing Pancawati? Yen pancen Rama Wijaya wis ora dadi kekarepaning para kawula ing Pancawati, mara gage Yayi Narpati, sira wae kang madeg dadi ratu, madeg dadi pimpinan, madeg dadi nalendra mapan ana Pancawati kene, Yayi. Bumi gonjing langit kelap-kelap katon, lergin sanging alis, risang maweh gandrung. Ong sabarang katulu wegir moyak mahayik, saking tias baliwur lumaris agandrung. Om nyuwun sewu sinuwun, sejatosipun para nayaka ingkang singlar saking kautaman menika namung saperangan alit kemawon. Tegesipun taksih kathah kawula, taksih kathah para nayaka ingkang ngestu padha dhateng dawuh paduka sinuwun Prabu Rama. Sinuwun, keparenga paduka sinuwun sareh langkung rumiyin. Dipun leremaken penggalihipun duh sinuwun. Nuwun inggih Koko Prabu. Nadyan Keng Rayi Lesmana ugi mrihatosaken dhateng lelampahan menika. Menapa paduka Koko Prabu prayogi mboten enggal angupadi srana kinarya ngusadani reretuning jagat ingkang sinandhang wonten ing Praja Pancawati punika duh Koko Prabu. Yayi Lesmana kula wonten dawuh. Pun kakang nalika semono nyumurupi marang kahanan, sumengko rasaning pun kakang banjur tumuju marang sanggar pamujan, nyuwun marang ngersaning Gusti kang akarya jagat. Panjenenganing sun nyuwun pituduh mungguh kudu nganggo dalan apa kareben Pancawati iki bisa pulih tata titi tentrem kerta lan raharja. Nyatane nyatane wis katarima ingkang dadi panyuwuning pun kakang. Ketitik ana wangsit kang dumeling ana talinganing pun kakang. Wangsit kang dak tampa. Praja Pancawati bisa pulih ayem tentrem bali kaya duke nguni. Lamun ta Praja Pancawati tinenggan lan tinunggu dewa sing andum kabahagyan. Dene dewa kasebut ora ana liya kejaba mung Bathara Ismaya. Bathara Ismaya kang wektu dina iki wis anjilma dening Kyai Lurah Semar. Mula Yayi Lesmana mbok menawa wangsit sing ndak tampa kuwi mau tinemu bener, mara sira Yayi Lesmana ndak utus lumawata marang Karang Kadempel. Kakang Semar aturana bali marang negara Pancawati, murih enggal bali ayem lan tentrem Praja Pancawati iki ya Yayi Lesmana. Dadi atur tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama. Panindak ing praja adil. Menawi tetela mekaten duh Kaka Prabu. Ri paduka kula nyuwun pamit saderengipun kula bidal wonten Karang Kadempel. Langkung rumiyin kula nyuwun idi palilah badhe anduta abdi paduka pun Anoman. Badhe kula kanthi nakyenaken menapa ta Kyai Lurah Semar taksih kersa kaboyong wonten ing Praja Pancawati menika. Namung kula ugi badhe nganti saperangan para wanara ingkang supados mapak pamong agung nenggih Pukul Nismaya Kama Prabu. Iya iya, tak lilani Yayi Lesmana. Malah kepara Anoman kang lagi gelut kelawan Jaya Anggada. Padha pisahen Yudi, padha pisahen. Kareben ora nambahi petenging swasana Pancawati Lesmana Murdaka nok-nok non inggih ngestakaken dawuh Jaka Prabu. Mongko gantining tumowo salami mong awas eling eling ukitaning alam kadiwedyaning dumadi supardi mring sasama. Genes bicarane witing klapa kalapa sing uga genes Anoman malumpat sampun prabdeng witing nagasari mulat mangandhap katingal ung. Anoman apa dening Jaya Anggada padha lerenana anggonmu padha gelut ngelingana jeneng sira Anoman lan Jaya Anggada iku isih tunggal bangsa, tunggal basa lan tunggal negara. Yen to nganti kawula Pancawati padha gelut sakarepe dhewe, mendah senenge wong sing padha ora seneng nyawang Pancawati iki kahanane tentrem. Mula mula aja padha nggugu marang kanepsanmu dhewe. Anoman lan Anggada. Nun inggih, nyuwun pangapunten Raden. Aradi kalado anggen kula tumindak punika kala wau Raden Lesmana. Semanten ugi kula nyuwun pangapunten Raden. Iya. Anoman lan Jaya Anggada sejatine panjenengan ingsun lan Kakang Prabu Rama iki wis menggalihake kahanane Praja Pancawati wektu dina iki. Maneka warna bencana alam kang tumempuh Praja Pancawati. Mbok menawa iki minangka dadi pepiling saka Gusti kang nyipta jagat tumrap para kawula sak negara Pancawati klebu jeneng ingsun lan Koko Prabu Rama Wijaya. Ing kene sira kabeh kudu nengenake ing reh pangibadahmu. Aja nganti gothang nggonmu nindakake apa sing dadi parentahing agama kang wis rinasuk dewi-dewi. Anoman, kula wonten dawuh Raden. Manut dawuh pangandikane Koko Prabu Rama Wijaya. Nalika Prabu Rama manjing ana ing sanggar pamujan, semedi maladi hening nyuwun pituduh ana ngersaning Gusti kang nyipta jagat. Sarana apa kinarya tentreming Praja Pancawati iki? Manut pangandikane Kakang Prabu Rama, Praja Pancawati bisa bali tentrem kaya duke nguni. Lamun ta Praja Pancawati iki tinunggon dewa kang andum kabahagian, ya kuwi ora ana liya kejaba mung pukulun Bathara Ismaya kang kayata kang wis sira sumurupi dhewe. Bathara Ismaya wektu dina iki manitis marang anggane Kyai Lurah Semar Badranaya. Mula Anoman enggal budhalo marang Karang Kadempel saperlu mboyong sang pamong agung Kakang Semar Badranaya kapurih bali ana ing Praja Pancawati Senggono. Menawi tetela makaten kalilan Anoman nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Badhe tumuju wonten ing padukuhan Karang Kadempel Raden Raden Lesmana Widagda. Lelungsen tak bakali Senggono. Muga-muga Praja Pancawati bisa bali tentrem satemah arum-arum kang dadi asmane negara Pancawati. Arum-arum murah mangilir Banjaran Sari. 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 Ana sambeting kandha hanenggih punika ta gumelaring padukuhan Karang Kadempel. Mapan wonten ereng-erenging gunung enggok-enggokane pinager sela-seta, selaning sinasap pasir jenar cinampur padas linebur. Saben marga ana gapura, nginggiling gapura ana pepetan Garuda ing ngandhap sineratan Bhinneka Tunggal Ika. Kanan kiringing gapura katancepan gendera kang awarna gula klapa minangka dadi lambang kamardikaning praja kang ambawahi padukuhan Karang Kadempel. Turut pinggiring margi tinanduran wit turi kang urut runtut sarwa patut, sekar turi petak memplak dumawah aning lemah katingal hanjrah lamun sinandra kaya ngulama kang lagi sujud. Sakiwa tengening marga kang katingal mung gumelaring pategalan tuwin pasabinan, aja dumeh mung parigogo yen yekti dahat neng semake. Wanci panen katingal kuning gumrining panyayah kencana sinangkling, kamarutan alembak lembak yayah ombak ing samudra rob. Semanten ugi pategalan tan wonten ingkang kuciwa, katitik jagung puhung ledung-ledung kacang ijo royo-royo lombok terong robyong-robyong uwi gembili sak kendi-kendi. Kanan kiringing karang kitri kataneman jejampi mawarni-warni maweh kasarasaning diri. Mila kaya wis maton empon-empon sumebar mapan saenggon-enggon. Nuju Ari Radite Palguna, Sang Semar Badranaya nedheng nawung sungkawa. Nadyan wis jangkep sangyaning para kawula sak padukuhan, bek hambek hamblabar prasasat samudra datanpa tepi. Parandene dumugi sakmangke Sang Semar dereng hamedhar pangandikan. Kedadak kedadak ing mangke katingal rawuhipun Nalendra ing Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca mecah marang sepining swasana. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmal maula wa nikman nasib. Monggo, monggo Ndara. Kok ora ngabari arep rawuh rene lho. Gusti Allah sesembahanku. Monggo, monggo. Aturan pinarak kanthi jenak, Gus. Yo, Yai Semar. Ora ana kaya lingkangkung kejaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku dinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Sesembahanmu ingkang tetulung marang aku, ora ana daya linangkung kejaba saking Allah kang Maha Agung. Sadulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Pirata cacahe lintang langit biru, sapa kang mulasi? Sapa ta kang gawe mehandung? Sapa ta kang gawe udan? Hamba ambekanmu ping pira rinten lan dalu, durung yen kedhepe netra, durung yen kedheping netra, ping pira jroning sesahun. Ah, mbegegeg ugeg-ugeg sadulita, hemel hemel lae lae. Prasasat kejugrukan Wukirsari kablabaran Samudra Madu. Dene amung sak pedukuhan Karang Kadempel, niki mboten pangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca. Den Ndara kula, sesembahan kula, Gus. Ndara kula Gatotkaca winantu ing Karaharjan sakrawuh paduka Raden wonten ing Karang Kadempel mriki. Siwa Semar iya tansah pinayungan ing kawidadan nir ing sambikala praptaku ana ing Karang Kadempel kene. Kewareng aku ngaturake sembah pangabekti marang Siwa Nayantaka. Ampun ngowah-ngowahi adat. Kula niki namung batur. Kula niki namung punakawan, kula niki namung kawula. Paduka menika sesembahan kula, lah kok sampeyan ngaturaken bekti dhateng kengabdipun Semar. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nampi bekti saking sampeyan ndara ing Pringgondani. Siwa Siwa Semar pancen kapara nyata. Lenggahe Siwa Nayantaka ana ing padukuhan jejering punakawan. Nanging saka panyawanging Gatotkaca, Siwa Semar tan prabeda pangejawantahe Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang bakal andum kabahagian marang jagat saisine. Ah, inggih inggih. Mboten usah dipun bacut-bacutaken. Niku nek krungu anak-anak kula ndak do tambah kurang ajar kalih kula. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah nggih, Den. Iya Siwa Nayantaka. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana padukuhan Karang Kadempel kene. Nyuwun sewu Ndara, kengabdi gareng ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dhateng Raden Gatotkaca. Nala gareng tak tampa, ora liwat pangestuku tampanana. Nok nuwun inggih, sanget panampi kula andadosaken jejimat paripih. Nyuwun sewu, Den. Kepareng ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi andayanana jejimat. Nyuwun pangapunten Ndara. Kengabdi pun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti mugi kunjuk. Iya Bagong pangestuku mara gage ditampani Bagong. Kula pundi dadosa jejimat paripih ngunjuk napa Den, minum napa? Wis ora usah repot-repot sakanane wae Bagong, ora usah dadi repotmu. Anggur merah napa pripun? Ndara Gatut tok ngombenane ngono kuwi. Ndara Gatut ki ratu kok mbok tawani bangsane ngono kuwi. Mbok padhakke krusonmu wae kok, Bang. Nyuwun sewu. Njanur gunung Kadingaren, gajeke kula ora weruh. Prenjake padha ganter, jagone padha tarung. Lah kok dadi sampeyan sing rawuh wonten Karang Kadempel, Gus? Napa wonten pandangon saking pepunden Pandhawa? Menapa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng kababarna. Upami sampeyan rawuh wonten Karang Kadempel dipun utus dening pepunden Pandhawa ingkang abdi pun Semar ngaturaken kalepatan dosa menapa ingkang kula sandhang. Kula mboten badhe selak. Ning nek rawuh sampeyan badhe maringi ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken. Menawi kula kepareng nedha ngangklungaken jangga nilingaken karna upamya niki wadi tumraping anak-anak kula, suwawi kula dherekaken manjing wonten saklebeting griya. Pepanggihan catur netra kaliyan Kang abdi pun Semar Badranaya. Pancen kapara nyata Kiai. Ingkang sepisan praptaning Gatotkaca ana Karang Kadempel yekti tilik marang kawidadaning Siwa Nayantaka lan para panakawan kabeh. Dene ndungkap angka 2 ana wigati kang bakal tak andharake marang Siwa Nayantaka. Wigatos ingkang pundi? Keperluan menapa, Den? Slindro rasane Gatotkaca. Slindro jiwane tetuka. Praptaku mapan ana ing Karang Kadempel. Sayekti diutus kelawan pepunden para Pandhawa nanjihake marang Siwa Nayantaka. Awit wis udakara telung candra nganti kelungguhan iki, Siwa Nayantaka ora seba mapan ana negara Ngamarta. Apa pancen Siwa Nayantaka bakal merang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta? Apa pancen ana pangandikaning para Pandhawa sing natoni marang rasane Siwa Nayantaka? Yen to salah siji mau ana sing cocok sarta ana sing gathuk kelawan pangrasane Siwa Nayantaka, Mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal tak aturake marang pepunden Pandhawa. Wa Siwanayanta enggal paringa dawuh. Permara reh manguswa mya ngambrang. Kadi karunaning kaswasining marga Hamalagung. Risang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus kang amara wayahanto. Lae lae. Nyuwun sewu Den. Menawi sampeyan paring pangandikan salah sawijining sing sampeyan ngendikake kala wau, nyuwun pangapunten. Sedaya kala wau mboten wonten sing gathuk kaliyan ati kula. Lah napa? Napa sababipun kula kok jarang seba wonten Praja Ngamarta? Awit Semar suwita, Semar ngabdi dhateng Ngamarta niku dereng kawengku. Ngaten. Tegese nek cara basane sakniki, kula niku dereng gadah surat pengesahan. Ngaten. Minangka dados abdine para Pandhawa. Dadi kula ngempul bengi niku niku nggih pocokan ngaten. Mila kula ora sowan aja ta 3 sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 tahun niku kula mboten kawengku dening kewajiban sowan. Ngaten. Merga uripe Semar niku taksih mardika. Pokoke pundi sing riyin ngaten mawon. Banjur banjur besok kapan Siwanayanta anggone bakal rawuh ana negara Ngamarta. Para Pandhawa tansah angrantu rawuh Siwanayantaka. Mengke riyin. Mengke riyin. Niki lelakon taksih sinengker dening panguwasaning Dat Kang Murwing Dat. Kula nembe manekung dhateng dewa. Semar nembe mahasing asamun kelawan para Jawata. Ampun kleru lho. Ampun kleru leh kula mapake awak kula niku. Nek kleru mengke ndak salah kedaden ngobar jagat saisine. Ning sing wigati mang tunggu kemawon nggih Den. Mangke nek kula pun antuk sasmita sesuk Semar badhe ngabdi teng pundi? Niku anut kalih atine Badranaya Ndara. Lagi colawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan wong kathah samyana arka wonten dwirada mekta pedhot king wantilan kudu dilar pandengan. Tatas titis tetes pangandikaning Ki Lurah Nayantaka. Nadyan ing cipta tumanduk kelawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukan tintrim tumungkuling kisma. Midhangetaken sabdaning Sang Pamong Agung Ki Lurah Semar Badranaya. Pranyata sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap rikala semanten. Gegodhongan tan iba samirana datan lumampah ketadak geder kawula sak padukuhan. Samya alok ana wanara kusika seta tegese kethek kang wuluse putih. Mantun minggah ing pendhawi padukuhan Karang Kadempel. Repepeh repepeh pindha sata mungguing petarangan cingak kang samya mulat. Damel kaget ingkang sami lenggah. Samya alok, "He kanca ana dayoh, minggir minggir, jaluk dalan, jaluk dalan. He kanca, misi." Pinarak pawon riyin, Gus. Monggo didahar napa sak wontene monggo.